biar apa-apa ah. Tutup pintunya beneran aku. Bapak ya Mas, mulai siso, nah enak wong nembung nyeleh hutang, ngomong orang ada duit. Orang sama kok mbok kok nembung aku, karena nembung bojoku. Apa mbok pikir ke dhewe koperasi apa sentukan nyeleh duit? Susah nih ya ngomong orang ada duit rek. Paham ora Mas? Mas, ngerti ora kowe iki? Aku sih dek. Apa-apa, ket mau aku ngomong panjang kali lebar mah lawange mbok tutup. Nah kan aku yang ngongkon nutup pintu nih. Ya memang aku ngomong kowe nutup pintu, tapi enggak kowe pulang melu mlebu. Heran aku enak wae jawabanmu nek aku ngomong. Ih. Lu gak ada rasa marah-marah wae lho, kok cepet tuwek lho gak ada iki. Iya aku enggak marah, aku ngoceh dhewe nang kene malah kowe mlebu lawange mbok tutup. Kepikir aku malah prenjang ngoceh dhewe nang njaba iki. Emangnya adekmu ngomong apa sih? Alah bola. Ya wis, Mas minta maaf. Apa mbok pikir kabeh masalahku selesai karo kata maaf, Mas? Dia. Wis, maaf jangan luapi. Meneh, apa masamu kok nyai duit aku iso ngrampungke masalah dhewe, Mas? Apa masalah dhewe iso rampung karo duit iki? Ge. Ayo di mana? Nah, ini duit iki mau. Ini gak kena duit. Ini hilang.